Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yun sewu nyepeng kitab ya, ngaji ya. Beda ngaji niku nyekel kitab kalih boten niku boten sami. Kitab niki dicekel mawon. Niku iso kaya dadi jimat. Sebabnya punapa? Sebabnya wonten ing kitab niku kathah ngelmu-ngelmu ingkang manfaatin donya lan akhirat. Ngoten lho. Dadi enek santri niku aben sekolah niku ngantuk-antuk turu wae. Ning tapi santri niku wau seneng anggenipun nyekel kitabe. Nanti digowo diwaca saisa-isane. Lah bahasan teko wayahe santri niku wau matuk ing padha. Ternyata punapa? Ternyata ziyadatul khairi minallah niku memang benar-benar hadir wonten ing manahe santri menika. Sehingga santri niku wau malih ngerasa getun, malih ngerasa pengen belajar malih pengen golek guru malih, anggenipun ampriye iso maca kitab. Wadah santri-santri sing napa niku sing nglampahi menika. Dados sageta ngaji niku iso ra iso ya nyekel kitab mbah maknani utawa boten, mbok menawa enten sing klentu ya dibenerne, lamun wis bener ya muga-muga iso mlebu wonten ing pikiran, mlebu mengedun marang manah sehingga saged kita lampahi sagede. Ridho ilah wali safati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Alhamdulillah nggih niki wau malam Rebu ingkang istimewa wonten ing wulan sakniki. Sebabnya pun apa? 1 bulan penuh setiap malam Rebu niku hawane peteng dedet bro. Gitu. Adem, anyep jejeb, peteng dedet gitu. Nah, iki mang alhamdulillah. Padang jinglang, padang dalane jembar panggene gitu. Berseri-seri wajah ya. Ya memang ngaji niku nggih ngeten iki. Pas saat udan awake dhewe ya ora iso nyang. Memang yo ngaji niku kaya wong perang fisabilillah. Godaane akeh sanget. Yo udan gitu, yo rasa-rasen, nah, kadang digandoli bojone, digandoli bojone keterane iki untuk halangan pak, tapi hidangan, karepe kon mangan dhisik terus no kayak budal ngaji, oh yo ngono, biasane udan malah bijak udanan. Jadi memang nggih ngaji nggih ngoten niku. Kadang arepe budal ngaji wonten mawon dayoe teko. Nah, kadang bahkan sing ekstrim ngaji menika ki perkawis ingkang sae mungguhe agami ya mungguhe masyarakat niku sae. Ning tapi kadang niku wong ngaji niku enten sing maido, gitu. Enten to? Bahkan terang-terangan enten sing nglerokne gitu.
Memang nggih ngaji niku nggih ngoten niku. Ngaji niku kaya perang fisabilillah. Lah perang kok ora enek musuhe, lah menange kok ngendi? Lho. Jadi ngaji niku kok ora duwe aras-arasen. Ora digandoli keluargane, ora tahu nggak duwe bensin. Nah niku terus menange kok ngendi to, Bro? Ya. Jadi ngaji niku nggih ngeten iki. Sing penting awake dhewe niku berusaha. Berusaha napa, Bro? Berusaha istiqomah jasate yo atine. Ora iso istiqomah jasate yo istiqomah atine. Ning tapi yo aja panggah istiqomah atine. Ayo, Bro. Yo iso yo jasate bareng yo istiqomah. Mosok udan titik ngono ae wis aku tak istiqomah fi qalbi. Iki yo kurang pas, ngoten lho. Sing penting ora iso teko. Umpamane benar-benar nggak iso teko ngaji. Sing penting nopo atine niku wau ngrasa getun, ngrasa susah, ngrasa tambah semangat. Wah, malam Rebo iki aku nggak iso nyang. Sok malam Rebo aku kudu iso nyang. Ngoten lho. Wis alangane apa wae tak perangi. Pacarku ngejak ketemuan, gah. Kancaku ngejak ngopi, gah. Aku arepe ngaji. Aku arepe sholawat. Ngoten. Nah niku insyaallah lamun awake dhewe gelem merangi sekedhik-kedhik sak kuat-kuate fa insyaallah barokah ngaji niku bakal hadir wonten aktivitas kita sedoyo. Oh, iki lho, omongi bose ora teko wonge penting gorengane teko ya. Istiqomah fi gorengan. Lah niku. Pun tugipun dhewe iki. Memang ya abot wong istiqomah niku abot. Kula nggih mboten maido. Dadi ya wis sak kiat-kiate mawon. Wis to sing penting awake dhewe niku berusaha belajar semangat, belajar istiqomah. Fa insyaallah mugi-mugi uripe awake dhewe niku ditata dening Pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aliyu he ngali idza sholaita nalikane salat sira. Idza sholaita nalikane salat sira. Maksude idza sholaita nalikane salat subuh sira. Maksude salat subuh. Faq'ud mongko lungguh sira. Makana ing panggonan sira hatta tatlu'a samsi sehingga metune apa srengenge. Dawuhe Kanjeng Nabi marang sahabat Ali, yaiku lamun sak sampune salat subuh saged lungguh ngantos metune srengenge. Iya wabet bar salat subuh kon lungguh sampai metune srengenge. Iku no abet ora, Bro? Mestine lek gampang yo enteng wong salate ae wis metu srengenge bentar-bentar wae. Lha salate jamaah ngono ya ngenteni metu srengenge ya suwi. Ning tapi aja gur lungguh-lungguh tok, sing dimaksud ning nggon kene yaiku lungguh-lungguh kalian DP niku napa? Ya mikir, sedina ndek iki aku ndek iki wis nglakoni dosa akeh. Aku ndek iki wis ngapusi kancaku. Aku ndek iki
wis ngelokne koncoku DP aku ndek ingi wis nyolong napa telone tanggoku DP iso sedina iki engko aku luwih apik timbange ndek ingi so DP ngoten utawi maos-maos sholawat utawa zikir-zikir niku lungguh ngantos metune srengenge sebab punapa fa innallaha mongko setuhune Allah iku yaktubu nulis sapa Allah liman maring wong yajlisu kang lungguh sapa man makana ing panggonane man kalian Gusti Allah dipun tulis tiyang ingkang purun lungguh wonten ing panggonane sak bibare salat niku wau ditulis hajatan ing ibadah haji gitu. Wong kaji iki nggono iki enteke lek yo akeh to nggih gitu enek sing ngadol lemah enek sing napa uli-ulian kok Hongkong gitu bro enek wong adol sapi gitu adol wong boy adol awak yo joge kaji oke ya bener lek kaji iki lek iso duit ingkang genah-genah ngono lho ya engko sanuke duit lek ngapusi wong dige kaji iki kurang apik adol jimat iki yo ya apik wong jimat oh barang siji di rumah piye wae Pak ya bledosan pitik ya aja to bro aja to mosok arepe kaji golek bledosan pitik iki lho ya intine wong kaji iki lek iso duit sing genah-genah ngono ae lho lah dol tinuku iki ora apa-apa lek dol tinuku modale 100.000 tukokne jimat gitu tukokne apa bro tukokne keris didol wae wong payu 100 juta nggih munggah kaji ya ora apa-apa to niku dol tinuku sing penting ra ngapusi wong engko pak apusi ngene weh tukunen kerisku iki engko lek awakmu duwe iki iso sugih 7 turunan ya iki wis ngapusi neh oh bahasan bar tuku keris ketuloh-tuloh jadi lek kaji lek tiga daftar kaji duitnya sing genah tapi lamun awake dhewe iki gak iso arepe kaji iki lho abot kaji kuwi ya butuh dana butuh kesehatan butuh mental dan butuh hati niat ingkang sae niku kaji lah lek duwe tok ning tapi orang duwe mental iki ya kurang penak kajine duwe duit duwe mental ning tapi atine iki gur pengen ben diceluk kaji ben pengen dihormati kancane iya kurang pas kajine mending yo iki yaktubu limay yakhlisu makanahu hajjatan lek awake dhewe memang ra kuat mentale ora kuat materine angel noto atine berusaha sakiti-iti bar salat subuh awake dhewe lungguh kanthi zikir kanthi DP kanthi maca sholawat ngantos metune srengenge iki kalian Gusti Allah ditulis kaya tiyang haji wa umrotan lan umroh au itko utawa merdekaake roko batin awak-awakan utawa budak
utawa umroh utawa merdekakake budak. Nah iki lho. Golek budak saiki angel ya. Maksudnya lek saiki iki kok enek uang melarat bro. Terus ngono wong iki mang nyambut gawe ae sampai ora iso nglakoni ngelmune, ora iso istiqomahne salate. Niki wau wek ana duit wis butuhmu sedina pira? Lek butuhmu sedina iki 100.000 wek ana duit 100.000. Abot ra bro ngono bro? Abot to? Lah apa meneh kok arepe merdekane budak? Budak kuwi luwih abot timbange kuwi mang. Mula kuwi lek awake dhewe ra iso ngono bro, yaiku lungguh bar salat subuh ngantos metune srengenge. Au sedekah utawi sedekah alfi dinarin 1000 dinar. Gitu. Jadi Gusti Allah ki ora gur nulis kaya amalane wong haji, umroh, merdekake budak ning tapi ditulis kaya wong sedekah 1000 dinar. 1000 dinar iki sak pira lho? Muncul. Sak dinar niku hitungane Arab niku wedhus siji bro. Jadi sak dinar niku hitungane Arab, biasanya lek duit Arab niku kan yo emas to bro, gitu. Lah niku sak dinar niku lek hitungane umume niku wedhus siji. Lah lek neng nggon kene wedhus siji nggone iki wedhus larang apa murah? 300 ki aja sing cemple to, sing wis siap pakai. Wedhus dingklang ya murah, sing wedhus sing siap pakai sekitaran pinten 4.200 gitu. Jadi ping 1000. Nah, ya wis pitungan dhewe. Wah, ndane ya mula niku uang sing lungguh bar salat subuh lungguh sampai metune srengenge. Iki jan ampuh sanget iki fadilahe. Mula niku iso awake dhewe subuh jamaah utawa lek salat iki aja sampai kawanen bro, ben iso golek napa fadilahe niki wau. Fisabilillahi ing dalem ngluhurake agamane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aliyu ngali man utawi sapa wonge iku kala lamun ngucap sapa man kula yaumin saben-saben dina, kula yaumin ing dalam saben-saben dina khamsatan kelawan 5 wa isrina lan 20 apane marotan ambalane. Ya. Ngali lamun ngucap, lamun enek uwong ngucap kanthi ping 20 karo 5 berarti selawe nggih. Nggih. Lamun enek uwong gelem ngucap iki sedina niku saben dina niku selawe niku ngucap napa? Astaghfirullahal azim li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwat. Iki maksudnya astaghfirullah nyuwun ngapunten kula ing Allah al azimi kang maha agung li dateng kula wali walidayya lan dateng tiang sepah kalih kula wali jami'il muslimina lan dateng sedaya tiang Islam jaler wal muslimati lan tiang-tiang Islam estri wal mukminina lan tiang-tiang mukmin jaler wal mukminati lan tiang-tiang mukmin estri al ahya'i ingkang sami gesang minhum saking sedaya wal anwati lan sami pejah. Lamun awake dhewe gelem maca iki ping selawe
kataba mongko nulis sapa Allahu Gusti Allah min auliyaihi setengah saking pira-pira waline Gusti Allah. Lho, lek awake dhewe gelem maca saben dina ping 20 Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwar. Niki awake dhewe niku ditulis dening Gusti Allah dados walinipun Gusti Allah, dados kekasihipun Gusti Allah. Iki ngelmu gak gemen-gemen lho bro. Saiki wong niku lek wis kalih Gusti Allah niku ditulis dadi kekasihe bro, dadi waline Gusti Allah bro, otomatis Allah niku pasti memberikan kemurahan dan kesenangan hatinya. Oleh diwaca terjemahane Jawa ya ora apa-apa, lek patre ya ora iso Arabe. Tapi yo belajar, mangga belajar Arabe, bro. Paling, bro, awake dhewe iki golek bojo, kadang nemoni wong golek bojo angel, ya toh? Kadang golek rezeki angel. Kadang lekas nopo? Lekas pitungan, lekas penak ngono. Tempone bledos rasido. Kadang eneke masalah-masalah sing dadekne ati susah, bro. Iki mungkin ya krana awake dhewe iki urung ditulis kekasih Gusti Allah, bro. Mula niku sebenarnya awake dhewe lek mengejar menjadi kekasihnya Gusti Allah, mongko Allah bakal paring nikmat lumamprah dateng kita sedaya. Ngoten lho, bro. Dadi siap iki. Ya mbuh, awake dhewe tau enggak iki nglakoni iki. Iki ya mula niku saben dina ya, bro ya, dilakoni ping pira imong? Ping 20, bro. Muga-muga hajat-hajate awake dhewe, hajat zahir, hajat batin, sing pengen golek penggawean, sing pengen napa duwe putra, sing pengen mari saka sakite, mugi-mugi kanthi niki mugi-mugi diijabahi dening Allah panyuwun-panyuwune. Nggih to, bro? Diringkes piye to, bro? Lah iki wis enek tulisane ya astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ngoten mawon, bro. Niku ringkese ya. Ping pira? Ping 20. Jadi sedina sewengi iso maca astagfirullahaladzim ping pira? Sing 20. Insyaallah niku Allah bakal nulis awake dhewe dadi kekasih. Iki masalah niki ya mbuh kok diwaca karo ngopi. Ya apik, ora boten napa-napa timbange ora maca. Ning tapi yo mula niku to. Wong niku perkawis apik niku aja dibarengi kali perkawis elek, bro. Niku mungkin sing ketok sing apik apa sing elek? Sing apik apa sing elek? Sing elek to. Buku kuwi lek putih bersih, ya toh, bro. Terus kok gambari tetek melek cuwilik ngono. Pinggono sing ketok sing apik apa sing elek, bro? Putih apa tetek meleke? Tetek meleke to. Lah mula kuwi perkawis apik aja dicampur karo perkawis elek. Ngopi ya apik, bro. Tapi lek ngopine ning nggon pinkang dangdung karo jiwit-jiwitan, ya toh, saya tahu cah lho, ya toh. Karo mangku, kuwi wanite mana? Mangku kurel. Lho iya.
Enek saiki iki kopi regane 3.000, gara-gara dijiwit ngene dadi 7.000, 10.000 ngono iki beh jan cah nom-nom iki kok ya semua angkat ngono. Malam Rebo iki lho. Malam Rebo iki udan deres ngopi karo ngaji jek semangat ndi, Bro? Ngopi to? Lah, malam Rebo udan deres gluduk bledek banter. Budal ngaji karo dijak ketemuan pacare semangat ndi, Bro? Mula niku dadi punapa? Intine mekaten. Awake dhewe niku saged niku terus belajar. Piye ampriye awake dhewe memuji Gusti Allah. Mbuh niku wau zikir, mbuh niku wau istighfar, mbuh niku wau kanthi sholawat, niku sageta berusaha sebersih-bersihnya. Iki lho. Iki ya rada angel nek iki ngelmu sing jero. Maksude ngene. Wong maca sholawat ki apik apa elek, Bro? Apik to? Diwaca ning ngendi nggone panggah oleh ganjaran to? Tur ya ora apa-apa to? Ning tapi iki umpamane karo ngising ngono terus muni banter. Ngono apik apa elek? Elek to? Terus ibaratnya ngene. Ibarat iki yo. Awakmu ibaratnya aku ngelem awakmu. Koncoku iki irunge bangir, awake gedhi, ketune bleset. Ada acarane lho ya ta. Wis to, lek ku ngelem sak apik-apike kowe. Bojone ayu ya ibarate lho. Ning tapi lek ku ngelem iki karo gligi. Bahkan lek ku ngelem iki karo goyang-goyang kanthi napa niku goyang enak to goyang bulek-bulek ya. Gitu. Kurang pas to, Bro yo. Lah, dikira malah ngenyek. Ngoten lho. Semono uga punapa awake dhewe arepe nglampahi perkawis ingkang sae. Menika awake dhewe iso belajar memberikan sebaik mungkin, sebersih-bersihnya memuji Allah utawi Rasulullah. Ngoten lho. Dadi lek zikir, Bro, neng ndi kena, tapi sing apik ya wudu lenggah kanthi niat kanthi sae. Ngoten. Lek muji kancane tak ya ora apa-apa. Maksudnya ya muji Kanjeng Nabi ya iso dibedakne to karo muji kancane ya to. Sholawat iki lek ya muji Kanjeng Nabi to. Ning tapi lek muji karo gligak-gligi ya kurang pas. Ya oleh ning tapi kurang pas. Nah, kowe muji kancane karo wae manuk untut, ora dipilihne sing diklan. Iki yo murah. Iki padha karo sholawat ning tapi aku budal sholawatan iki ben cetuk karo kae. Lah wis yo oleh ora apa-apa timbange ra maca sholawat. Ning tapi mosok to awake dhewe iki timbange ora. Timbange ora mosok to ngono. Iso maca sholawat ku ya kanthi niat ingkang bersih. Nyoto-nyoto awake dhewe iki bersyukur dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi lek maca istighfar, Bro, ping 20 niki wau sageta kanthi istiqomah tur ati ingkang bersih. Terutama bar salat, Bro, bar salat waktubah. Sedina sewengi ping 20. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ping 20 punjul malah alhamdulillah. Niki insya Allah dados dalan Allah paring berkah
dhateng kita sedaya. Mugi-mugi kanthi lantaran niku awake dhewe dadi kekasih Gusti Allah ingkang dipun paringi nikmat zahir batin dunya akhirat kalian Gusti Allah. Ngoten lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aliyu hing ali man utawi sapa wonge iku kola lamun ngucap sapa man kula yaumin ing dalem saben-saben dina asra marrotin kelawan 10 ambalan. Iki enek neh bro, enek amalan neh iki bro. Iki saking Kanjeng Nabi. Amalan iki nggih saking Kanjeng Nabi lho bro. Kabeh iki kok Kanjeng Nabi. Amalane pun apa? La ilaha illallah qabla kula ahadin. Kalau jawab lah bro, ya lah, pas lah. Ya, lek patreyo dikira iki ya semono kuwi sone. Ngoten. Nah, gila. Iya ta. Hitungan ping pira? Sesuk udonono. Maksudnya iki hitungan ping pira? Sesuk iki iso maca la ilaha illallah ping no pira? 3 ping 3 songo karek nambahi sitok. Biasanya lek enek wong gemberah enek paket ngene iki bro. Biasanya ngene iki enek makhluk astral iki. Iya, ning dhuwur sawon. Kalau bro putih. Ning dhuwur sawon bro. Kae lho putih lho. Tenang. Kang delon ning dhuwur sawon lho. Lho. Ya toh? Ketok lho. Loh. Rambutnya delok. Loh. Mosok tau ora ro. Ya toh. Mula niku diagak-agakne lek maca la ilaha illallah. Awake dhewe iki lek akeh anggene zikir dhateng Gusti Allah, fa insyaallah dislametne saking makhluk-makhluk ingkang boten sae. Ngoten lho. Ya, inceng-inceng lho panggan. Ya. Ya bro. Panggan inceng-inceng. Wong wedok. Mosok kok gak roh iki. Lah ora wedi ora rene neh ora nek wedi lho. Oh. Ora dredeg lho ngono. Roy dredeg lho Roy. Ning sandinge ya. Nah, iki ya aliyu man kola kula yaumin asra marotin. Lamun enten tiyang ingkang ngucap kanthi 10 ambalan, ngucap nopo? La ilaha illallah qabla kulla ahadin. La ilaha illallah ba'da kulla ahadin. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kulla ahadin. Yes pokoknya ringkasnya la ilaha illallah. Lamun gelem maca ngono ping 10 yaiku lam yabqa mongko ora keri. Mongko ora keri sapa malakun malaikat fis samawati ing dalem pira-pira langit illastaghfara lahu kejaba nyuwunake ngapura malaikat marang. Dadi lek awake dhewe sedina sewengi bro istiqomah maos la ilaha illallah ping 10 kuwi
sekuwabe malaikat sing ana ing langit ora enek sing keri babar pisan, ora enek sing keri blas. Dadi malaikat iki lek yo sak roe awake dhewe gur pira to, Bro? Ya to? 10 to. Malaikat ki akeh, Bro. Akeh pol. Neng tapi awake dhewe ora roh. Ya to, Bro? Makhluknya Gusti Allah sing jenenge malaikat niku pirang-pirang, Bro. Kuwi sing manggene ning langit, kuwi ora enek sing keri babar pisan. Kabeh padha nyuwunaken ngapura dhateng tiyang niku wau. Lah iki lho. Dadi bolo-bolo iki sing biasane tukang gendaan, tukang enak to, sampai kancane tukang jiko apa? Ora, sing tukang ngapusi bisa roe wayahe tukane gorengan, tukane rokok, ya kuwi nanti wong dike selawatan kon kokne gorengan ngono kaya cek diblantik ngono tukokne rokok rongtil Pak. Jika rongtil wis masane penak men. Iya to. Jadi ya sing biasane nglakoni maksiat jiwit-jiwitan karo pacare, ya to. Awake dhewe iki memang tenan tak akoni tenan yo. Bro, urip ning donya iki, Bro. Ya lho. Urip ning donya iki lek ora nglakoni dosa, Bro. Kuwi tandane ora urip. Gitu. Wes to, urip ning donya iki panggene dosa. Awake dhewe ngalor ngidul ngetan ngulon. Wes to. Akeh nglakoni itu dosa. Nglakoni dosa iki wis kaya kebiasaan awake dhewe. Aku lho roh, kowe emang lho arep budal ngrasani aku, Bro. Halo. Kowe telepon kuwi, aku omongnya ora budal, aras-arasen. Itu alasan petenge loro. Ya to. Aku loro ya anu kuwi. Ora akeh wong kene tenan, akeh sing ngrasani aku ya, akeh aku ya loro. Wong ngaji mulai dirasani. Lho. Wis to. Aku dhewe ya biasa, Bro. Aku biasa. Aku ora munafik. Ya kuwi sing jajeni manuk untuk aku wong ngeweki. Wis enek pirang sasi, kurungane lho nyantol cementel. Ngono jeruk disen-diseni. Kurungane sampai pangan nonol lurung diseni. Wong sampai odal, adol ngono Bro, ngono iki, Bro. Ngono iki kok sitok sing dingklang ngono ya ora iki, Bro. Dosa ngono kuwi. Mula kuwi wong urip ning donya iki wis to, panggelane dosa. Mula niku yo awake dhewe iki aja lali-lali, aja bosen-bosen anggene apa, Bro? Zikir, istighfar sedina sewengi ping 20 karo ping 10. Istighfare ping 20, zikire ping 10. Muga-muga awake dhewe iya. Ya muga-muga awake dhewe iki ben uripe semakin tertata. Aku kadang yo tenang, awake dhewe iki uripe ketula-tula. Golek rezeki angel, ngalor ngidul di nyek wong. Ngopeni wedhus ngono yo gajahan mati. Kaya seakan-akan uripe kaya gak tertata.
lekas usaha timik-timik ngono ya dihapusi wong. Nah, mungkin memang awake dhewe kakean dosa. Gila. Mula niku ayu mulai bengi iki semangat dadi bengi ingkang dados awal kita sedaya menika golek kemurahan Gusti Allah lantaran ngucap la ilaha illallah. Esto tak tuntut ibu boleh duit hajat iki aku kelingan kalian. Oh iya bro, aku lali ya bro ya. Aku ki awakmu ket biyen sing kok goleki kursi tok to. Iya to? Aku ya lali ya. Oh bener bro. Awake dhewe lek duwe hajat, mbuh kuwi hajat dohir, hajat batin. Lah wong iki tak wehne kowe bro. Wis kabeh oleh nglakoni. Lek awake dhewe duwe hajat dohir, hajat batin. Hajat dohir ki yo contohnya awake dhewe ben pengen rezekine lancar, dagangane laris, golek bojo oleh, penak, golek pacar, wis muga-muga sing pacaran ben manuke mungkret. Ya, aja lho ya, aja golek pacar lho ya. Ini manuk laris. Ya sing nginggung manuke iso laris. Iki enek bisnis apa nek bro? Anu, pitik ayam mulus, ya muga-muga sumulur, ya toh. Iki ngene. Engko lek sumulur insyaallah ora lali karo kancane ya bro ya. Ya toh. Uang niku lek usaha. Gitu. Uang niku lek usaha. Semakin uang iki mang usahane makin lancar. Gitu. Iki lamun wong iki mang lali karo kancane, lali karo dulur-dulure, ora gelem sedekah. Ya to. Titenono. Biasane netes papat karek netes loro. Ngarep-ngarepne sedekah ya. Iki jenenge tomak. Dadi wong lek ngarepne sedekah jenenge tomak. Tomak kuwi padha karo wong meteng ning tapi sing dikandung kuwi angin karo watu, ya toh? Liwat dhuwur angine ya glegeken, liwat ngesor ya ambeien. Dadi aja tomak nggih. Aja tomak, wong tomak ki elek. Wong tomak jan elek-eleke wong ki wong tomak, tenan. Ngarep-ngarep pawe wong wis tenan. Elek-elek itu wong tenan lho, Bro. Tenan. Aku ki ora kok tomak ki ora. Ning tapi aku ki ngeling nih. Lamun enek uang, usahane makin lancar, Bro. Lamun ora lali karo kancane, fa insyaallah wis to. Calone bakal sukses dunia akhirat tenan. Lho, Bener-bener mengibad. PH oleh ngomongnya sedekah ya moh Pak Ibu. Tenang. Iya aku mang. Ora pengen sedekah ngarep-ngarep sedekah. Nggih Pak Ibu. Dinten niki kalian napa? Zikir. Mugi-mugi awake dhewe niki kalian istighfar lan zikir niki wau saged dados kekasih Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khairul kalam ihdina shiratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.